duyung yen kerep ketemu mas mung kangen sliramu srewong lan ketemu ning ngisor teropan nglaras gending tresno mas gending ing tayuban rina wengi bareng mas klebate lakumu yen pinuju nyawa kepencut hatiku jane pengen sanding nanging mung tratapan apa iki jenenge tresno sarteropan yen tan weruh sedina kaya setahun ngantu-antu yen wis teko rasane ning dada lega mesem guyu samune anggodo tak suwon katamu mas ning teropan kene bebarengan beksa laleke kerem sesandingan jejer lelungguhan bata-bate tresno ana sarteropan yen tan weruh sedina kaya setahun ngantu-antu tak rewangi nglamun yen wis teko rasane ning dada lega mesem guyu samune anggodo tak suwon katamu mas ning teropan kene bebarengan beksa ora tak laleke marem sesandingan jejer lelungguhan bata-bate tresno mas ana sarteropan Dindah kridanipun para kadang saking selur